tenan. Elok, ya, jos tenan. Nanti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Iki lek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel-e apa? Niken Salindri Family. Wah, iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluthuk Slindro Mas. Kanggo menyapa warga masyarakat Madiun. Ya. Panas-panas melaku. Wah iya. Dasare kene iki nggen sepur ya, Pak. Nggen sepur ngaturake panas-panas melaku iki pas untuk beri support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo Madangkara dados.